Nuwun, para sutresna sandiwara basa Jawi. Sugeng pepanggihan kalihan kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri Setunggal Jluring. Sakmangke keparinga kita ngaturaken lampahan sel nomor 282. Anggitanipun kelompok kalih saking kelas 9H. Kanthi sutradara Axel Kendrsandrisya, efek, musik, lan mixing Natahayu Mei Abinaya. Sandiwara radio menika dipun damel kagem njangkepi gladhen pasinaonan basa Jawi, ulangan drama modern. Ingkang kaampu dening Miss Veronica Firdaus. Sugeng midhangetaken. Kung, rene ta? Pripun, Pak? Enten napa? Kae ana tahanan anyar. Jenenge Atmaja. Jogon bocah ae. Aja nganti gawe ulah. Lho, ngopo kok kudu dijogo, Pak? Soale tahanan kuwi titipan Ibu Valeri. Sing difitnah karo Bu Valeri dhewe. Wah, dadi tahanan iki iso dadi ladang duit kanggo awake dhewe, Pak. Nah, mangkane kuwi jogon tahanan kuwi sing apik. Aja nganti gawe ulah. Siap, Pak. Buat cindol Valeri iki wis tunanganku ditikung, saiki malah aku difitnah. Aku pokoknya kudu golek cara ben aku iso mlayu saka kunjara iki. Mbak, iki masakane sampean to? Enak tenan, Mbak. Nggih, Mbak. Matur nuwun. Iya, Mbak. Salam kenal ya. Jenengku Atmaja. Oh iya, Mbak. Salam kenal. Jenengku Kirana. Besok mangan bareng aja, Mbak. Wah, ide apik kuwi, Mbak. Ya wis, ayo. Mbak, kene lho, kursine si akeh sing kosong iki. Hei, Mbak. Ayo, Cah. Kenalno, iki adikku jenenge Kirani lan kancaku Aluna. Oleh ora nek awake dhewe mangan bareng. Salam kenal, Cah. Jenengku Atmaja. Ya oleh to, Mbak, ben aku duwe kanca akeh nih kene. Sampeyan kena kasus apa, Mbak? Kok sampai mlebu kunjara kene? Nah, yo ketoke kaya wong apik padahal. Alah, ya marga wong sing ra duwe ati. Aku kena fitnah nanti mlebu kene, Mbak. Yo alah, Mbak, sing sabar yo. Aku wis wareg mangan, dudu wareg sabar, Mbak. Wis rampung kabeh durung mangane. Nek ngono, ayo mlaku-mlaku ning taman. Loh, ya ayo wis. Ya ampun. Kok mlaku-mlaku ning kene maneh? Bosen tenan aku. Iya to, Mbak. Isine yo ngene-ngene wae. Kangen dunya njobot ta. Aku duwe ide. Piye nek awak dhewe golek cara ben iso metu saka kunjara iki? Wih, ide apik. Aja banter-banter, mengko krungu wong liya lho. Iya. Nah, saiki piye carane ben awak dhewe iso mbobol kunjara iki? Piye yo? Oh, ngene wae. Tembok sel kamarku dibolongi. Nah, nang sebelah kuwi ana pipa sing munggah lan tembusane corong asap. Awak dhewe iso nggunakake corong asap kuwi kanggo mlayu saka kunjara iki. Loh, tapi iki nang tengah segara. Piye carane iso mlayu? Gampang nek kuwi, serahno nang aku wae. Lah piye kuwi? Ning kene kan ora ono kapal. Loh, iya ya. Piye carane iki? Aku
kan tukang jahit, mesti akeh sisa jahitan. Aku iso muter-muter golek mantel udan, bar kuwi tak sambung lan tak jahit dadi koyok perahu. Nah, bar kuwi awake dhewe nyebul mantel mau bareng-bareng. Piye, jos to? Iso wae idemu kuwi. Tapi aku mah nek disuruh nyebol. Yo alah lun, amuki kok malesan, koyok koala wae. Jos tenan nek ngono. Cara loro wis ana, Karis cara siji. Nyebol mantel sakmono akeh lho. Iso kempot pipiku iki. Wes. Kok malah pada tukaran sih? Lah butuh apa wae to, At? Butuh apa ya? Oh iya, aku butuh sendok lancet. Nek ngono aku sing golek sendoke. Tapi cate piye? Sopo sing golek? Aluna kuwi lho, sesuk ana kerjaan ngecat sel anyar. Loh. Kok aku? Aku sesok mau ngecat loh. Janjane saka mau kok katone ra gelem obah. Padahal kudu manut ngono lho. Ya wis. Aku njipok cat. Berarti aku kudu golek cara ben aku iso nggawa sendok saka dapur. Piye ya carane? Pokoke piye carane aku kudu iso njupuk sendok iki. Wes lah, dipikir engko ae. Sing penting aku ngrampungne tugasku masak sik. Saiki wae aku njupuk sendoke. Nah, tak kesak ae. Mari masak Emi. Nggih, Pak, sampun. Sik, dicek dhisik gawe alat iki. Loh, apa iki? Kuwi wani nggawa sendok metu saka dapur. Aduh, Awas. Nek balen mati gue. awakku lara kabeh. Selamat sih Firma ora nek sendakku tak deleh ning sepatuku sitake. Walah, kok ya saiki kudu megawe. Aku ki muales yo. Wis kesel, ora entuk bayaran, disiksa tok. Gelem ora gelem ya kudu tetep megawe. Mumpung ora ana sing ndelok, tak jipuk wae lah cete. Oh ngene wae wis. Sik, tak jipuk wadah mangan. Nah, iki wis entuk waktune beraksi. Hahaha. Untunge ora ana sing ndelok. Aman wis iki. Nanging piye carane ngekek niki? Ning Atmojo ya. Oh, aku duwe ide. Nah, tepak iki. Nirmala pas liwat. Nirmala. Rene to. Piye Lun, ana apa? Aku nyilih buku ya. Sing kandel ya ora apa-apa. Tumben men Lun, kok nyilih sing kandel. Kanggo apa iki? Loh Nir, aku saiki wis rajin. Aku wis seneng maca buku. Aja ngenyek ngono to. Alah Lun, keminter men awakmu iki. Ya wis, iki bukune aja lali dibalekne lho ya. Ngono kuwi ora percaya. Ya wis, kesuwen ya Nir. Iya. Nek tak bolongi ning kene, mesti akeh sing weruh. Tak ning jeding wae wis.
cara siji wis kelakon, saiki wayahe cara sing keloro. Ini wae wis. Buku iki tak balekke ning Nirmala. Lan tak takoni ngaturke ning Atmojo. Ben disangkane Atmojo nyilih buku. Nir, iki lho bukune wis mari. Njaluk tulung kekno Atmojo ya. Atmaja sapa to, Lun? Tahanan anyar kuwi lho. Sel 282. Oh alah, ya wis, endi bukune? Nyo, iki lho. Kesuwen ya, Nir. Atmaja, nya buku titipane. Buku apa iki? Jare njupuke aja. Iya mbak, kesuwen ya. Iya, aja lali dibalekno. Siap mbak. Atmojo, aman iki? Iya, jaganen ya, aku arep baleng isik iki. Tibakno bener perhitunganku. Tembok iki lho wis kropos, dadi gampang gak dibolongi. Atmojo, ono sipir. Waduh, Woi, ngopo kowe durung turu? Bang, turu. nggih Pak. Atmojo, sipire wis lunga. Iya, aku tak tandang maneh iki. Akhirnya iso bolong. Oh, dadi ngene tembusane. Kayane aku iso munggah menek pipo iki. Ning dhuwur kene aku iso nyimpen kapal rakite. Apik iki. Seeleng tugasmu to, sing ngumpulne manterle iku lho. Gampang lek kurung iku, sejam aku yo mari. Alah, kaya iya wae iki. Emang sepiro butuhe? Kurang luwihe sih 40 ya. Yo, berarti aku tak mulai kerja sesuk. Tenan sejam hari kuwi. Kok ya ora percaya aku iki. Iya ora sih. Hehe, aku guyon kuwi. Loh kan tenan, amu ki jan senengane guyon wae kok. Yo ben ora tegang to, At. Wes ben ae to yo. Ya wis, terserahmu. Wayahe megawe wis iki. Jane aku iki kok yo kesel yo. Demi mayu saka neraka jahanam iki ora apa-apa wis. Iki wayahku tampil. Sik, iki mulai saka sel dhisik yo enake. Wes, tak mulai sel 105 wae, akeh mantel ra kanggo kuwi. Yo kan tenan, akeh mantel to ning kene, wis jelas dinoku iki. 1, 2, 3, 9, 10. Hei, apa ngono-ngono? Loh, Pak, ngagetke wae sampean iki. Ya jelas nyupuk jahitan to, Pak. Walah, ya wis. Loh, sik to. Mantel dijahit. Enggih to, Pak. Wong didamel maneh nggih saged kok. Aku iki apa sih sing ora iso? Ya wis, lanjut no. Nggih, Pak. Ning di kabeh ya iki. Oh, ning sel 121 kan yo nganggur iku mantele. Lumayan akeh kuwi. Wes lah, tak rono wae. Nah, wis 40 iki. Saiki wayahe jahit pindah di kapal. Nyoat,
mantele wis siap iki. Loh, tenan cepet rek arek iki. Isi 2 dina wis rampung wae. Dewean apa diwangi? Ya dhewean to, At. Aku iki keturunane Batman kok, jelas cepet to. Ya alah, percaya wis aku ngene iki. Matur nuwun ya, mangko bengi wayahe beraksi. Loh, gas wae lek aku. Ora sabar metu saka neraka jahanam iki aku. Nah, saya kan wis bengi. Waya awak dhewe tampil to? Loh, yo jelas wis mesti berhasil iki. Wes, kayak endang melaku. Lulun, ngopo kok amu meneng wae? Awas kesurupan kukang. Maksudnya apa keserupan kukang? Demit ngono sik cocok, iki kewan lho. Yo wis to Ben, wong aku iki nyairke suasana kok. Duh, Wes, malah angkel-angkelan to. Mengko ana siber lewat lho. ya wes, ayo. Dadi urutane aku sik, bar kuwi Kirani, lansing pungkasan Aluna. Yo piye Lun? Iya, At. Aku mburi wae. Ayo wis At, aja suwe-suwe. Sabar to nah. Yo alah, sopo iki ngentut? Hehehe. Sepurane ya nah, Kir. Ambune jan mu ambu bosok. Bar mangan apa sehat? Ambune kok bosok ngene. Bar mangan endak mau. Ya sepurane aja. Wes lah, ayo lanjut. Iki sih mambu lho, Kir. Rapopo wes, nang lolos iki. Akhire iso lolos teko bolongan iki. Beh, sempit mambu bosok maneh. Sip, jos. Sik, iki alune ndi? Kok ora muncul-muncul? Loh, iya ya, mau bareng awak dhewe lho. Wis lah, ayo munggah sik. At, endi mantele? Iki nang, aku tak munggah sik. Nah, iki wis dadi tali cah. Ayo ndang munggah. Sik, enteni At. Ngene iki urip arep bahagia kok ya kudu sengsara sik. Beh. Wes aja sambat wae. Akhire iso metu saka penjara iki. Lah yo to. Sik, ngenteni Aluna mau lho. Kok yo suwi tenan. Lah yo to cah, ning ndi sejatine bocah iki? Wis lah, ayo tinggal wae. Suwene ora karuan lho. Ya wis lah, ayo. Wes, aku sik wae sing mudhun. Cekelono taline lho. Aja nganti aku tiba. Culno wae At. Jarine bocah iki keturunane Spiderman kok. Saiki awake dhewe wis ning ngisor. Berarti kari nglakoni cara sing pungkasan, yaiku nyebul mantel iki. Pio, wis bener jare Aluna. Iso-iso kempot pipiku iki. Wes to lah. Kok mau sambat ae. Gelem mlayu apa ora? Iya Kir, ngono wae kok emosi. Wes, ayo nyebul. 1, 2, 3. Akhirnya wis melembung. Wis, ayo ndang nyebrang segara iki. Ayo. Akhirnya iso metu ya. Bahagia aku iki. Dadah neraka jahanam, aku tak minggat dhisik.
Hei, hei, hei. Ayo tangi. Wes awan kok jara tangi-tangi. Ayo tangi. Sik to. Kok koyo enek suarane wong nangis. Ojo-ojo demit iki. Suarane saka sel 252 iki. Sik. Tuh. Ngopo kowe kok nangis? Iki duduk selmu. Ngopo kowe kok ngene? Dia sing duwe sel iki. Jawaban kok meneng ae kowe iki. Lho. Nek isih meneng wae. Nantang aku apa piye iki? Opo? Hah? Loh, nantang tenan kowe iki. Tak celokne Pak Wardana ae kowe. Pak. Enek apa to? Kok do ngamuk-ngamuk? Iki lho Pak. Jenengan delok. Bocah iki ora ning seli dhewe, ditakoni malah meneng ae. Kowe nyapa ning seli? Yo kan Pak, meneng ae kuwi. Terus Atmojo ning ndi? Kok renek? Mayu. Iya, kabeh sampean ora cetha njogo tahanan. Yo ngah. Padang duitku ilang. Loh, kok temboke bolong? Yo kuwi gaweane. Dheweke kabeh mlaku menyang neraka iki. Ayo, do metu. Sapa ngerti sik kena dicekel. Ayo Pak, cepet. Yo alah. Sepurane Pak. Aku ora iso jaga tahanane. Wis. Ora mungkin iso dicekel meneh nek wis mlayu. Yo alah. Para sutresna sandiwara basa Jawi. Pekatan pasugatan sandiwara Asiroh sel nomor 292 saking kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri Setunggal Cluring anggitanipun kelompok kali saking kelas 9H kanthi sutradara Axel Gendro Sendrisya, efek, musik, dan mixing Natahayu Mai Abinaya. Miwah para paraga Kirana, Natahayu, Kirani, Nabila, Atmojo, Syafa, Nirmala, Amanda, Aluna, Famela, Wardana, Javas, Agung, Axel. Matur nembah nuwun awit kawigatosan panjenengan. Mugi tansah kersa midhangetaken sandiwara basa Jawi. Mugi kanthi wontenipun sandiwara menika saged murakabi, mupangati, lan dados panglipur manahipun para sutresna sandiwara basa Jawi. Wekasanipun atur kanthi asesanti rumukuncaraning bangsa dumunung ing luhuring budaya. Nuwun.